ini serawung disik berkai putra wayang nih Manunggal budaya pantun pun amin rawuhipun buka pagelaran dalu punika mugi keparingan lancar dugi paripurna sabanjur nggih monggo iki bapak siji bapak apa bingung saya ditakon ini sendiri ya takkan harus apa ini Oke, monggo babak sepisanan babak pambuka Gladen. Ya. Nggih. Sing Gladen iki kakung apa putri, Mas? Kakung putri bareng. Oh, bareng. Siji. Lah iki. Seragamnya banget. Dewe kok rabot. Awake dhewe iki dan sing kono ya cek. Rasinter. Rasinter. Yes, monggo. Awas. Yuk.